rada suwe mending mlaku-mlaku, mending mati senja malam. Enak, ayo mlaku-mlaku ayo. Yo, yes. Los, los. Cah, lho, ana film di. Lho. Oh, oi. Adegan pentingmu to iki to. Lah kene ya. Lah opo? Lah tuh film ora. Ayo nek film mending saiki nembung wae sik harus nembung banget. Nek nembungi urung karuan ora. Ah iya kok Ya wis mending rasa nembung wae piye. Sintine. Rampok. Saiki sapa sing arep meneh? Aku pemain ora, aku ndak kuat aku nek dhewe. Ayo, lambene paling Ladies and gentlemen, performance by Manajki Max. Woi, apa woi? Wah, apa? Ayo ngomong woi. Ngadeg. Apa ngene woi? Ngapunten Pak, kula wau digengken kanca-kanca kula. Ganti kancamu. Lah wis. Kok menang? Kowe ndelok film ya ra izin sithik. Lah kanca-kanca kula pengen banget. Kowe bak yo izin sithik to. Pelme wong yo dimaling. Haram. Ngapunten Pak. Ngapunten. Melong yo. Kene kowe. Saiki kowe gelokno kanca-kancamu kon rene kabeh. Dong ra? Nggih, Pak. Gelis. Nggih, Pak. Paling aku. Oh, paham. Kancamu iki. Oh, do ngopo? Yo maling lho. Wau badhe nembung wektine boten diparingi, Pak. Alah, ngono di lemah. Sik, ojo kok sik kowe. Yo, apa belum to? Tampani. Suwun nggih, Pak. Yo, sirone nembung sithik. Nggih. Ojo maling. Nggih, ngapunten, Pak. Nggih. Ngapunten, Pak. Nggih. Tengok apa-apa. Nggih, Pak. Eh. Dan nggih, Pak, suwun nggih. Oh, ngapunten, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Iki. Enggak, Pak. Awim